Kapan tak golekne gandengan sing manis berarti gula. Nek niku mboten cocok nggih kalih kula. Niku. Niku mboten cocok, niku nyocoki ngoten, mboten cocok niku nyocoki. Ora cocok aku, wis ora sah. Ora pati legi. Aku yang dadian karo Mbak Elisa. Apa? Wis umurku ra dawa. Lho nyang apa kok cita-cita kok umure ora dawa kuwi? Aku pamane tenan bebojon. Napa? Ora iki ndongake kabeh kae. Yang apa? Lah sing wedok ayu sing lanang kaya garangan kok. Lah piye pra doe. Cek ta modiaro ngenteni rondone Elisa lho. Mas aku. Ya kowe termasuk garangan bejo to, ngono lho. Garangan yang bejo. Bejo isih ora mati ya bejo nopone. Ora ora dipangan dalange. Kowe tenan kurang ajar kowe Mas aku. Muga-muga kowe terus anu terus kan tekan di sini aja ada. Krungu ora? Krungu ora? Gak ngomong apa. Lah bodhek kowe iki. Nah, aku lho. Bodhek kok bodhek iki. Maksudnya kowe iki obat pilek lho, obat mumet lho, bodhek. Bodrek iki kok bodrek. Ya. Masa wengkan ku Panggungnya rusak toh, Pak? Panggungnya rusak toh? Aku ora ngerti sebabnya bareng ngrungokke bawane Mbak Elisa iki cempolaku malah gepeng dawa. Iki opo lho iki Mas aku. Mas aku. Cempol iso gepeng. Lah iki berubah sendiri wujudnya. Masa cempolo malah dawa ngoten to, Pak? Masa cempolo malah dawa ngoten? Aku kok mambu serintil to. Nanti. Kaya ning mburiku Mas aku. Sendiri telek wedhus. Kowe iki lak aja sapa kandang to. Mas aku kok, Pak. Geleki si padang. Gaya ni sikile. Lah kan nyate ngrungokke Kyai Ayu Bowo karo Jegang ngono sih. Jan kaya anu lho, tuan-tuan londo. Oh, ini jan kaya tuan-tuan londo. Iso tuan-tuan londo. Iki lho iso kaya jahe iki. Ning bersyukur cah bagus. Nggih, Pak, nggih. Sing penting Sehat. sikile kaya jahe. Sikile sehat. Niku kula sok mesake lho Pak Rudi. Dalem? Sok mesake. Saya kemarin kan turun duluan Mas Uncekeri. Oh, pengen turun gunung. Turun panggung. Oh, turun panggung. Aku ki lali, kok yo tak tinggal Mas Uncek mlaku dhewe. Tak enteni suwi banget ra tekan-tekan. Oh yo lali aku. Cara nenek aku mlaku sak langkah kene 5 langkah Dadi kene ki lombok kono ngeracik. Cara anune implek lah, ngiplik. Ngomong setia. Lho, kuwi jenenge setia. Supaya sampean lho, iya ditinggal iki supaya kowe mlayu-mlayu ben awakmu sehat. Setia ora ngono kuwi. Timbangane kowe digendong mlaku bareng alon-alon terus awakmu lara-laranen luwung lari-lari ning sehat. Ya sing penting sehat. Sikile kaya jahe. Enggak. Ibu bunga diriku. Tuntunan Mbak Elisa ben jumeneng paranono tuntunan. Patrol ngene, patrol. Jenenge cara kasare ngelokke Mbak Elisa ki napa? Ora roh dalan ya. Aku nuntun iki lho. Apa sing dituntun kuwi wong ora roh dalan? Iku dikira lempoh. Lha apa sing dituntun ki mek wong lempoh tok? Biasane ngoten. Ora iso. Terus wedhus kaya dituntun ngono. Ning Mbak Elisa iki Piyayi Putri tuntunan ning panggung ngono men cetha ditonton karo sing gender. Ngono lho. Penonton ngono. Oh, lah. Nah, ngono. Wis to, penting awake dhewe dadi seniman iki penting sikile kaya jahe. Sehat. Sehat. Iki ndoke loro yo pisan gak. Ya ora mungkin. Mosok ndok semene. Ora lho. Kok iso iki termasuk unik lho. Unik napa? Lah sampean sing duwe terus digawakne Elisa iki lho ya. Lah mosok